وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يهتمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يكس سعره ويتزر على وسده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في الكتاب قلوبهم مصائفهم يحمدون الله تعالى على كل سدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول الحق عزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Mungkin nak dugi mahalul qiyam nggih mahalul qiyam mungkin kula maknani sekedhap ya napa sing kangge nazuman napa mahalul qiyam nggih lagune biasa mawon standar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadits Tsani te hadis sing kedua iku an Atha bin Yasar sangi Atha bin Yasar niku tiyang Yahudi Atha bin Yasar tiyang napa Yahudi sederenge Yahudi maksudnya an Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi dadi Atha nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar kalau kalian malah Atha niku tabiin biasa, tapi rawi sangka Yahudi, berarti rawil Yahud, rawi minal Yahud. Ka'bil Ahbar itu yang Yahudi, kenangane ngeten. Alama mulangi ingsun sapa abi bapak ingsun Taurat ing Taurat. Aku iku diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali salam piro wahidan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi kana ana sapa abi yaktimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan asunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa halaman itu dikemas khusus, yakin itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan apa peti. Tentu jenenge anak mboten wani macam-macam. Salam mama samong semangsane mati sapa abi bapak ingsun. Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifron wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku macane tetep faidan. Mergo idza fujaiyah napa? Idan fujaiyah. Dados nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fatu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi nabi nu ana keterangan nabi ya khruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada nabi yang menuju akhir zaman. Seorang lagi ya, jadi itu riwayat dari orang Yahudi. Namanya Ka'bil Ahbar. Berarti Atha bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta lahir nabi di Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu ta hijrah nabi di Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta kerajaan nabi, kerajaan Islam iku bisa miklansa. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane nabi atau kotane Islam
Iku bisa ana ingsun. Bab kali ini sampean manane ana kula. Wa sultanu te sentral kotane Nabi to Islam, tapi sing bener gak jane Islam iku bisa ana ingsun. Ya kudu nyendak sapa Nabi Sa'ra ku ing rambuté Nabi. Jadi Nabi boten nate gondrong banget boten nate. Wong sing paham. Ora ana hadis Nabi gondrong ya khusus Sa'ra. Jadi rambutnya napa dipotong, tapi ora gundul tapi ya boten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarungan sapa Nabi ala wasati ngatasi sisi tengah Nabi. Iki kate sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung, entah celana, pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa nabi khairul anbiya iku api-api nabi wa ummati lan ana sapa umat nabi khairul umam api-api umat. Sifate menawi kabiruna padha maca takbir sapa umatun nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf ing atase saben-saben tanah sing dhuwur atau sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya baris wong akeh fil kital ing dalam perang. Nakulu burum Terus ini insya Allah kalau baca lima qodiyah, sesuk 5 qodiyah, terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis niku khatam. Kulo buhum utawi atine umatun nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafi umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit warakhain lan masa-masa seneng. Di kalau terang nama lagi terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atau itu tentu tidak itu, tapi rawil Yahud. Rawil minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau mewakilkan dari Ka'bil Ahbar. Di niku rumakno tenang. Kula nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Ka'bil Ahbar. Niku akhire iman niku fi khilafati Umar. Eling-elinge imane Ka'bil Ahbar niku fi khilafati Umar. Mergo Ka'bul Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget be Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah. Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wa sultanuhu di Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Ka'bul Ahbar sing nate ngaji bapake, semuanya diajarkan kecuali satu lemper itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Madinah, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu orang sholat sampean jamaah ini orang. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif, artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris, hanya kalau ke misa itu tidak baris, dilungguh-lungguh, dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan tidak ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Disebut qulubuhum masahifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan, tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum masahifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus Ahmaduna wa ta'ala ala kulli syaddati waraka. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang yang muji Allah. Sale pas melarat tak kok iki kan kabar alhamdulillah melarat. Lah kok tenang alhamdulillah wis biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin, masa sulit ya muji Allah, masa senang ya muji Allah. Nah, Ka'bul Ahbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wa sultanuhu bisa. Makanya tadi sama nani wa sultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini itu Nabi mboten menangi. Napa Nabi mboten menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, seorang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam.
Itu ya kasaf. Ya. Nabi bisa melihat Syam padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Kata Nabi, suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Walhasil era Umar, pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Maulidu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bis Syam. Akhirnya Ka'bul Akbar ini yang jadi referensi Umar. Ya. Jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Akbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dari Yahudi, dari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi nggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk, perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan alam. Karena alam itu nggak pernah bohong, alam itu nggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Akbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu, wala adri mata falun nisa wala adri mata falun nisa. Soal anak saya bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan bal ma'rifati di Muhammadin asyaddu bal ma'rifati di Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad kalau orangnya ini itu asyad, lebih detail. Apa wa ma adri mata falun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinahan. Tentu kan enggak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi yang ya'tunal fawahish biasa melakukan perselingkuhan. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar al-Asqalani, Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi. Termasuk orang-orang Islam sendiri, kata Atok bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akhbar, rawin minal Yahud. Ya paham, geleng-geleng itu. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu, orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nah sholat tuh, nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat yang yafuna fi sholat jika sufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, ya iki tenang. Ya iki tenang. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masyaqifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Kalau terus nami. Sulusan tesis seperti gayat khuluna manjing sapa sulus al-jannah ing swarga biru iki saben lan tanpa hisab. Wasulusun de seperti kau yak tunai ku teko sapa sulus biduru birim lan ati-atine sulus wa foto ya kumlan salah-salah sulus. Payu far mongko den sepura sapa lahum gede sulus. Wasulusun de seperti kau yak tunai padha teko sapa sulus biduru den lan pira-pira dosa wa foto ya lan pira-pira kesalahan itu minkan gede. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fa yaqulu wa ta'ala lil malaikah idzaku budalana sira kabeh. Fazino mongko nimbang sira kabeh hum ing sulus sing yak tunai biduru wa foto ya idza. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Saya kulo namun kau podo dawuh sapa para malaikat ya Rabbana. Duh pangeran kita wajadna metuki kita dene wong akeh asrofu ingkang podo israf sapa ladina ala ansi ngatasi awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuki kita amal lagu ngamale wong akeh ndajuru bisa pira-pira dosa ka amsalil jibal kok sine pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung. Tapi ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka yang masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuhe ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun, wa jalali lan kehormatan ingsun. Samine izzah ge keagungan, jalal ge keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati lan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kedene wong kadzab kanggo rono sapa man bi kelawan ingsun.
adkhiluhumul jannata birahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi sak fase-fase yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata birahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh ing wong akeh sing dosane akeh tapi cek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga birahmati lan rahmat Rasul. Ya azza jawahiril uqudi agung-agunge mutiarane untean atau mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai, lan jane ikdun. Wa khula sota iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, maksud murni ku wong Arab nandaran iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati huka utawa sing muji panjenengan iku kosiro niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada kanjeng Nabi. Jenenge mati huka kosir. Orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibatil majudi kelawan tek tenagane. Wa sifuka te wong sing nyifati panjenengan ajizun ku apes anhas lima sanging nyelesaikno perkara iki kuna maknane gebak perkara hawe takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelemanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al-kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah. Wa anta te panjenengan ya Rasulullah al maqsudu wong sing disejo. Dadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ate lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki apa al-kaunu isyaratun wa antal maqsud. Ini kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Ini apa al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man himulya mulyane wong nala kang merkoleh sapa man al-maqam al-mahmud ing makom sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing makom al-mahmud kang den puji. Wajah lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ningkop sika sang sedune sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahum. Tetapi nek para rasul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan maka kedue sira yusihudun iku pira-pira nyekseni yusihudun pira-pira nyekseni ahdiru khadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh maknane mokusno sira kabeh kulo bakok ning ati sira kabeh ya maksara dawil alfar wong sing dene akal hatta jiwa sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajjalil ahbabi ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al-maqsusi kang den tertentokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Ar-rafi kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifat Nabi napa? Ar-rafi ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nazara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane wa taala bila sitrin kan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening dunya napa saged sowan ketemu Allah menani lil mukminina istija isuliqat hadza walil muhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga, tapi melihat Allah hadza walil muhtari dunyan sahabat, tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu di peristiwa Mi'raj. Itu sifatnya apa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hijab. Falama ana mongko semangsane
tumeka apa awanu zuhuri samsi risalati apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan iklan nabi apa marsumul jalil alamat-alamat sing digawe Allah. Dinati bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika Nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibril. Naji gawe undangan sira. Naji gawe undangan sira. Niku wajane fa'il napa? Fa'il terus naji artinya ada ya terus sifatil ya li bina'i ala hasfi harfil illah. Dadi wajan fa'il napa? Fa'il terus naji. Gawe pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawat dan penduduk pira-pira langit. Ditahani lan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani suatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bungok-bungok, sing guyu-guyu pinggir kali, macam-macam. Sementing aja dhewean, Jadi guyu-guyu dhewean masalah, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Ditahani wal bisyara. Fa inna nura mongko sak temene nur al-masuna kang den jeko wasira lan rahasia al-maknuna kang den simpen. Allah dikang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il arsi lan sedurunge gawe bumi wa sama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluhu. Iku mindah ingsun dadi khobare wadah fa inna nural masun napa? Fa inna nural masun khobare inna angkuluhu fi hadhil lailah. Iku angkuluhu fi hadhil lailah. Jadi nak maknane ngene. Nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi. Malam ini angkuluhu. Iku minta ingsun ya. Jadi napa khobare fa inna napa? Iku angkuluhu napa? Iku angkuluhu. Minda sapa ingsun hu ing nur via dilailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune nur masruran hale seneng. Ya amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqauna ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita amlau bihil kauna nur. Jadi makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah, sing ra ngakoni iku sing wis hasil napa? Samane kula darani Atok bin Yasar. Niku artine wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmu Yahudi ya. Di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Yang masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifunahu. Jadi aku ngomong Yahudi itu dari makana dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi. Makanya kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Nah, Atok itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinal Edisi orisinal ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali maulidu bi Makkah wa istiratu bil Madinah wa sultanu bisyam. Wes wa akfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman khale yatim wa utahhiru lan nyucikno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiran lan nyucikno tenan. Jadi eling-eling sakwise lahir Nabi ku normale apa amla ubihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al-arsyu aras? Toroban lan guncangan sing tenanan, wis dibsaran lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wasdibsyara wasdadalan tambah wal kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaran lan ketenangan wantala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur wadajat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar ada maca ping 4. Alhamdulillah wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadli. Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune Nabi iku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira warna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadlihi lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu tidak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Falamat tadda moko semangsane banget biha kelawan umiyi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong introduction apa falamat tadda biha tolku bi idni rabbil khalqi kelawan idine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno teng lahirna sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca atau menunjukkan syukur. Karena kaya Nabi al-badru iku rembulan utawa purnama fitamami ing dalam sempurnane al-badru. Ya mungkin mahalul jami mangke sini barokah dalam pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati mahalul Allah. Ya dan iki alami. Kula maknane masyhur ya Nabi salam alaika munfaham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu alaika niku dohire manane. Asraka dadi cumlorot apa al-badr rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafan mongko dadi samar minuh sebab badrin apa al-buduru berpera lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad SAW sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahir Nabi Muhammad SAW, tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir faktafat minhul budur. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroena ora tau ningali kita. Kodu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya, jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Lan itu geman pengat merengut. Wis nikmati wae. Melarat cek goblok wis nikmati. Kabeh kersane pengen. Antau jenengan ya Rasulullah itu samsun ibarat srengenge. Antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing fauqa nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksirun iku emas murni. Emas ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibe kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiban he wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Di alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Sini apa ya arusal khafikan. Ya muayyadu hidat sing nabi sing dikuatno. Dia nak maca tetap rofa mergo munadam alam mufrad dhamma ya Allahu ya Muhammadu. Jadi nak maca tetap ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa nazuman ya pas mboten napa nazuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hidat wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, yo nate madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Mane ya imamal kiblaten. Mane temeka untuk masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong ro ningali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai Nabi cek abai atau ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin. Wow kata singi wingi ngaji wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sitatul muntaqa. Mosok Nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir. Padahal wong kafir itu najis. Nah, kita harus berkeyakinan abai Nabi ila Adam itu pokoknya kafir yang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan asofi sing bersih al mubarrad sing dingin.
wirduna yaiku dadi tumekane kita yaman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi al-haudul al-kautsar telaga Nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yaman nusyur. Maro ayana ora tau ningali kita al-isa ing unta sing putih, isi unta sing putih iku hanat. Iku mengeluh wal isura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing askola isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang keimangan tapi dipaksa kerja. Sehingga cerita unta ini langsung sungkem ning ngarepe Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul Kanjeng Nabi, ya Arabi, kamu tidak insaf, unta kamu gini-gini. Terus akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongannya unta. Kenapa mara'ayna al-aisa hannat surah illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung ukut azallah, teman-teman niup-niupi apa ghamamah kados ini sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat ning langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atas sira. Ana sumaca sallu ya sallu mbok yo maca selawat sira kabeh alika ing atas sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar paham ya salli salliya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atas sira. Nak sallau berarti wal mala utawi malaikat iku sallau wis padha. Mergo nak sallau berarti fi'il mandi. Wa talan teko kang sira pala udu apa kayu yakti hale nangis sapa ut. Wa tazallal lan bersimpuh sapa ut benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kabeh cerita wingi. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini wa ata kalau udu ya beki wa tadzallal benadika. Wa tajarat lan jaluk selamat ya hadisi kekasih ingsun ing daka ana panjenengan apa adob yu apa kewan dog an-nufuru kang mlayu. Jadi ceritane iku ana ndok tergiling lho, cara kowe tergiling bola landak ora ros wae walhasil ana ndok utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya ndok yen mbok kidang pokoke kewan lah. Nah, cara bangun Arab, no? Itu wae tak bayar Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur, dia kecekel tenan pancen. Nah, orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti ndok iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digawa Arabi mau terus. Matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah menyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi ngomongin Nabi, "Coba sih, gua nak menyusui anaknya baliknya cekel nanti." Dan itu persis kejadiannya gitu. Si dok tadi pulang, menyusui anaknya terus anaknya mandiri baliknya. Jadi cekel Arabi terus disembelih wis ribet dong Arabi. Tapi walhasil itu enggak, kalau enggak Nabi tidak bisa. Apa? Kalau enggak Nabi tidak bisa. Paham? Landai enggak bocor lah tidak nih. Iya berarti karena isawai lagi apa? Nyusu gitu. Indama satu mahamil nalikane podo menani sapa ngake al mahamil ing boro barang sing abot. Watana dolan podo budalan sapa akeh lirohil krana budalan. Citu teko ingsun ing wong akeh wadamu khale utawi napa air mata yo sailun mili. Kultu matur ingsun kit mandeka panjenengan limaring ingsun ya dari lurit dalil. Hal tu hamil bo yo beto panjenengan limaring ingsun rasa ila ing boro tugas. Ayu syauqul jazilu he wong sing pantes dirindukan syauqun rindu al jazilu sing agung. Jadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kalmana ing sepadane mengkono-kono tempat bilasi ing dalem wektu sore wal bukuri lan wektu esuk. Kuluman disabani wong filkoni ing dalam alam raya ku hemu ku padha kepengin sapa kuluman filkoni. Semua orang itu ingin menuju kamu ya Rasulullah. Jika ing dalam panjenengan ya bahil jabil he wong sing padang pilingane. Walaupun lan iku tetep kekuman. Jika ing dalam panjenengan goromu cinta. Goromu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syah ya goromi mana cinta sing ekstrim wong Arab nagrene apa gorom apa? Gorom. Wastia kunan bronto wa khaninun lan hanin iku ngeluh mesti ngeluh sing krana
Hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab darane hanin. Simaani ka ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namun di pira-pira manusa kota badat. Jadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala bisa kurun akeh syukur. Abduka utai pendereke panjenengan al-miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al-ghafiru utawi fadlukai wa al-ghafiru akeh ghafir manane akeh nyepurane jika ing dalam panjenengan ton ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun ya basyiru ya nadhiru fa afisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa asir lan kula aturi nyelamet panjenengan ingsun ya musiru he wong sing iso nyelametno minat sairi sangen neraka sair. Dan ini saya mulai masalah untuk kubu sebelah. Karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah untuk Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, artine saida. Kotamala kang teman-teman kebak sapa abdun, kebak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa ajati susah. Fika ing dalem panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertela ku badrun. Mesti ya badru tapi menurut syair diwaca apa? Badrun. Fala kamu kaya tetep panjenengan al-wasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan bakar bisa. Ndak akan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain Mbae Husain. Fa'ale kamu yang ngatasi panjenengan Allah Ta'ala sallallahu alaihi wasallam sapa Allah daiman ing dalem salat selawat tuwala dhuwur itu sepanjang masa. Ya wali al hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafiat darajati mulai teng Allah langsung. Sause fa'ale kawu sallallahu alaihi tentang Allah. Kafir kala aturi ngafarai panjenengan anni adzinuba. Semoga bisa saya wong kau hilang dan wafir annis sayiati dan semua kesalahan saya dengan sepuh antau de panjenengan ya Allah wafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan wa dzinubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak. Antau de panjenengan satarul masawi wong antau de panjenengan ya Allah satarul masawi zat sing nutupi keelekan. Wa muqilul asarati lan sing batalno pira-pira kepleset. Maksudnya nulungi wong sing kepleset. Alimus siri utai panjenengan zat sing ngerti barang rahasia wa afalan banget rahasia. Akwa iku khofiyanu samar na akwa banget samare. Mustajibu da'wati tur sang nyembadani pira-pira dosa. Rabbi do pengiran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jaman halis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa utai sholawati Allah utakhsa iku iso ngliputi apa sholatu wa ada tahriru suturi padha karo hitungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Haji Muhammad Shoribal Wajib Muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walisalan tindahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan harisin sunati dia ilaina ya kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan terus den kei celak dikuhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang dibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadhu apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi jumlorot apa al-kaunu dunya. Min nuri sampe nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padhang apa al-kaunu. Wa taqalalan manjing. Fi akdi bai'ating dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bahagia kang ijek kari sapa man nal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama takhala kaya oleh manjing sia ing dalam biat sapa man wong madha kang musliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ora iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Farsi Ad-Dibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Seorang lagi diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi juga pada orang sebelum Nabi juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasul. Tuwati kabeh ngombe Allah diputus, dipeksa, dikongkon, melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awwalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi. Sini apa wa dakhala fi aqdi bai'atihi mambat yamnal khalaik kowe ini kama dakhala fiha man. Makanya Nabi sayyidul awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut biate Nabi.
masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabi'an. Umpama Musa isih urip ya tetep dadi anak buahku. Dadi dekne iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi awake pokoke kudu melok napa? Namanya disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Ini bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi fi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utawi kawitane mukjizat iku bi khumudi nari Faris. Lawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Perjanjian. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan jebloki boro-boro berhala. Warumiyat lan sing galang masayat ini boro-boro setan nasama isang langit disurubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waro jalan bari sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jin sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jin bi salati saltanihi ku dalilun dadi ino khodiun terkese ino billah yo ino khodik manani ino jin-jin sing biasane mlete itu dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khodik lama ta'ala komin sanarun semangsane dadi apa dadi kesandung utawa dadi napa jadi kalah min sanarun nurusati karena terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi As-Sati sing mencorong wa asyrafa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa adhiya ulame apa adhiya apa sinar alami kang sumara terus ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa adhiyaul lami terus kitab madaih niku kuwata hatta urido Sigo den pentokno sapa nabi sawise nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui. Punika niki mungkin langsung mahalul qiyam badhe niku langsung selesai. Monggo. Ayo dong masih sing biasane mahalul qiyam sing nganggo lagu biasane. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawat Allah alaika syaraqa بدر علينا فسقت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا رجع السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا حبيبي يا محمد يا روح الخلق قائدي يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ما رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا حوضك الصف المخرج مرحبا وردنا يوم النشور مرحبا ما رأينا العيد هنت مرحبا بالسرى إلا إليك مرحبا
وجارات يا حبيبي مرحبا مرحبا إنك ضابي النفور مرحبا عندما شاهدت الأحاديث مرحبا مرحبا وتنادى للرحيل الله مرحبا مرحبا جئتهم والدمع سائل مرحبا مرحبا قلت كيف يا جليل الله مرحبا مرحبا هل تحمل لي وسائل أيها الشوق الجزيل نحو آتيك الغازل بالعشي والبكور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك كل بك والهم بك يا خير نبي ولهم بك ظلام واختيار وعنين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك البدر علينا من تحليات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله في معانيك الأنام فاستبدت خائرنا أنت للرسل الإكرام أنت للمولى الشكور طلع الفجر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله عبدك المسكين يرجو فضلك التام الغفير بك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير فأعذني وأجرني يا مجير من السعير يا رياسي يا ملاذي في ملمة الأمور استعدى عبد قد تملى وانجلى النور حسين مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا
فاذكر حديث ليس أزكى فيك أسرع فاذكر يا جد الحسين عليك الله صلى دائما طول سروري يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات محمد